Yo Mas Mas Yo Mas kecing miring Mas kecing miring miring sarunge telas labu maning wis lemas Yo Mas kecing miring Mas kecing miring miring sarunge sewek labu maning bayekane bengkek Yo Mas kadar pirang Yo Mas wong lanang sing pinter ngendang esuk ngendang sore ngendang bubar ngendang teyeng urutan
Monggo sing remen kari tole-tole. Iya. Ayo. Yo, arep minum apa ora? Minum disit lolos.
Pokoke anggere wis butul klenthing kuning nggih wis mandeg sing Berarti dijalukan. pilihannya keliting kuning sing Iya, main sing ya. main Tadi banget. rupanya mungkin orang main tapi atine main. Iya, beda karo klenthing-klenthing liyane. Iya. Anak klenthing abang. Aturi kadang porasi lengger. Banyumasane wonten tole-tole pambudana saking Pak Sutrisno. Iya. Anapa-anapa. Ini dia kita tampilkan Bapak Sutrisno. Apa sih? Jaluk serilane Pak Krisno ora duwe ya nyili Pak Herman janur kuno sekolahna Banjara Patoman kadingaren wong bagus kasih tekane tale-tale katurime apalah yang jaluk serilane Duwe rajem ge. ora duwe katurime ya nyilih batir yo katur kimi Dole-dole ya ade lomo. ade lomo Amorono kera sate lomae. sedela bae Ana leger. ya naleger Ana leger lagi munggae. aja bae aja Legeriku ya jaluk bayar serilane. aduh masih teman Bayaran dong. lesos sekali gedung jero banyu milih manang soten atine bolara balera jenengan dong dicoplok cakake bae bagus soten Pak Trisna ora mani padangane yuk dole-dole aku njaluk serilane ora duwe nyilih batir ayo Bu Sinden semangat Pak Trisno dongake jos ya di Pak Trisno digoyang di esor sampai ke studio esor Pak Trisno ora delengen kale fokus dewek ya oh alaya sing walut
Teh